Halo Lur, kepriwe kabare? Semoga sehat-sehat kabeh ya. Lagi videonya tak kawali nyuagi pamer ke Lur, pamer buah cempedak. Jajal siapa sing urung pernah mangan buah cempedak, ayo pada ngacung, jujur lo aja pada ngelembo. Nyong lah nyong jujur, nyong men pas naja warung pernah mangan buah cempedak. Ya kia merantau mengKalimantan beke mangan buah cempedak, sering mangan buah cempedak labasan merantau. Ya wis asing ngurut pada mangan mending merantau mengKalimantan ngene dadi ne mangan buah cempedak. Lah sing ngerti sing wis nonton videoku wingi mesti wis ngerti lah buah cempedak kayak kiye. Ya nyong tuku kiye tuku rega 20.000 kiye jerone warnane oren apik banget. Bunder, dagingnya akeh, rasane legine pol. Jane bisa langsung dipangan, tapi nyong ora seneng-senenge digoreng. Dadi tak goreng kaya lah, bumbune kuwi gampange pol. Kur gula pasir karo uyah tok nyong nek goreng cempedak. Gulane besen ding beras akake karena cempedake kuwi legine pol. Lah kaya berhubung nganggo sendok angel aku nyanggo kaya yo jenenge apa sih kaya yo sing go nganu apa ki ora ngerti jenenge intine nganggo kaya yo nyomen tercampur kabeh gue apa jenenge terigu aja gumpal karo uya aja gumpal engko nek gumpal kasinan drani pengen kawin. Ya wis ditinggal pengen kawene kita kaduk maning kita sogi gula maning miki kelur anak kurang legi. Lah wis ki lanjut digoreng ya bumbune kur kaya kuwi tok lah terus digoreng wangine pol asli lur digoreng ge. Bu sampe ngendi wangine kayane sedesa wangi kabeh. Ring goreng tak cepet nah ya muk bosen rikane padha ndeleng tanganku sing burik ya karo muk ngiler kepengin cempedak. Lagi ya wis tak walik cempedake ya loran mbok gesem kuwi ben mantan suwe dadi mantan keton gesem kuwi mbok. Tapi menurut aku semakin gesem kuwi semakin enak nek goreng-goreng cempedak ya pisang. Lagi nyong tak goreng kabeh ya setengah baskom dadine piro telung penggorengan kayane lagi bocilku loro kaya gimangan mbok lagu kaya selai ngantekan mulur cempedake enake pol asli lur ya wis ya lur videone salam ngapa ora kepenak.